Kembali tim Jimat punya cerita. Inilah lanjutan cerita misteri bersambung Pesugihan Bulus Putih seri yang ke-7, ditulis Abidin Ubaidillah dengan pembawa cerita Ki Banu Asmoro. Wes to Mbak Pur, aku ki percaya ibuku kuwi ora pelakune. Lagian Mbak Pur yo iso ndeleng to, keluargaku iku keluarga sederhana. Lah nek misal uripku saiki wis kecukupan, iku yo mergo usaha tambak sing tak kelola dhewe, Mbak. Lah iku yo warisan teko almarhum Mas Guntur. Lagian nek ibuke Mas Guntur iku yo duwe alasan dhewe. Lagian gelang rambut sesuai petunjuke Mbah Bolet kok yo ketemune ning ibuke Mas Guntur. Mbak Pur mantuk-mantuk lan mesem ning aku. Yo wis lah, muga-muga ae ora ana kedadian apa-apa. Mbak iki isone mong berusaha sing terbaik kanggo jenengan. Aku pun mesem. Aku ngerti Mbak Pur pancen sayang lan perhatian karo aku. Wes Mbak, ayo mulai wae istirahat. Sesuk arep mulai neng Karawang. Mbak melu to? Asline ki Mbak yo isih pengen suwe ning kene. Mbak yo pengen ngerti sak kabeh. Lah tapi mengko dikira wong kene aku iki aneh-aneh. Yo wes lah, aku melu mulai wae. Rikala aku arep pamit, ibu nyegah aku. Mengko sik wae. Rada wengi gak apa-apa to Wulan. Isih akeh tamu. Pengene sih yo ngono, Bu. Tapi iki lho sakno Kaira. Lah mengko nek tangi Mas Amir ki yo urung sehat bener. Yo wis to, tapi sesuk sadurunge balik mampir yo Nduk. Yo iya to, Bu. Mosok kok ora pamitan. Lak yo kualat mengko. Ing perjalanan mulih neng omah, aku sempet nyeritakno tentang Mas Gunis. Mbak Pur nanggapine biasa-biasa wae, memang agak aneh. Biasane dhek paling antusias yen ngomongake wong-wong sing duweni kemampuan supranatural. Sik, ngendek. Ujug-ujug Mbak Pur ngendekake langkahku. Awake dhewe lak wis ngobong gelang rambut. Lah terus ibuke Guntur piye? Aku gedek-gedek. Pancen ora ngrungokne apa-apa saka Mbah Bolet. Rikala aku ning gone Mbah Bolet, pancen Mbah Bolet ra ngandhakake kepiye sakwise pelaku pesugihan yen to gelang rambute diobong. Apa kene nang omahe wae? Ora usah, Mbak. Aduh. Mengko dekne kan yo malah curiga. Aku ngerti Mbak Pur kurang puas ngenani jawabanku. Mergo kebentur babakan bahasa norma kesopanan. Masalah iki pancen angel dibuktekne kanthi nyata lan kasat mata, mergo sarwa samar lan bingungake. Yo wis lah, kene mulai wae yo istirahat. Ana wong wedok setengah tuwa mlebu kamar mburi cedhake dapur. Umure kira-kira 55 tahunan. Isih katon ayu menawa wae ing masa mudane. Urip sarwa pas-pasan ndadekne dekne ora iso dandan kaya wong wedok liyane.
Kabeh kuwi dilakoni tanpa ngresula. Dheke usaha ngirit nabung sithik-sithik kanggo bekal masa tuane. Jenenge Suparti. Suparti mlaku alon-alon neng pinggiring bayang. Banjur dheke turun neng kono. Ning koyoke dai eling wong wedok iki banjur ndelok ning pinggire amben dheke jongkok lan njupuk saka kolong ngisoring bayang. Suparti mesem. Merga ketemu Nyiru lan Uba rampe sesaji sih lengkap, berarti ora ana sing ganggu. Padahal dekne ya ragu. Lelakune menawa wae terancam gagal. Nanging dhek wis nyiapno kabeh lan ngrancang sekabehane. Wulan, awakmu iku kok ya isih mambu kencur, Nduk. Akalmu iki lho isih adoh karo ibu. Kandhane Suparti alon-alon. Sangka esemaning wis ketok nek wong wedok iki pancen kejem. Ibuke Wulan iki banjur nutup lawang sing dihubungake karo dalan tumuju kamar kosong. Biyen kamar iki gudang. Tanpa ana sing ngerti, dhek mberesake kamar kuwi lan ndadekne kamar khusus kanggo nyepi. Kanthi nggawa Nyiru ning tangane, Suparti mlebu ning jero kamar lan ngunci kanthi rapet. Pak, ibu arep istirahat dhisik. Mengko aja diganggu lho ya. Bapak nek ngantuk ya turu ning kamare Wulan ae. Kandhane Suparti wiwit mau pamitan ninggalake acara lan tamu-tamune. Tugas iki luwih penting merga kudu kaleksanan wengi iki uga. Persiapan sing dilakokake Suparti kanthi mateng lan terperinci. Mulai njaluk Wulan mulih ning kampung kanthi alasan slametan, uga njaluk anake nyekar ning makom Hyang Jati. Ning kono Wulan mesti ketemu karo Mbah Mbolet si juru kunci makom. Suparti wae njaluk karo juru kunci supaya mblidhuk karo Wulan. Merga wong wedok iki ngerti yen to Mbah Bolet ngono mesti ngomongake babakan nggagalake pesugihan. Bengi kuwi Suparti wis siap kanthi kemenyan sing diobong ning ruang tengah. Ora ana sing curiga, sebab dheke wis dadi kebiasaane ning daerah kono yen to akeh sing ngobong menyan. Soal gelang rambut Suparti mesem, wong wedok iki nggulung lengen bajune sing kiwa. Pranyata gelang iku ana bauning Suparti. Akale pancen licik. Dheke ora ndelek gelang kuwi ning pangkal lengan, nanging justru naleni ning bau. Suparti pancen wis adoh ngrencanake niate iki. Bahkan rong dina winginane sengaja wis ngunjungi omah besane keluarga Guntur. Mariati jenenge. Tentu wae ora naruh curiga kanthi tekaning besane kuwi. Apa meneh Wulan wis dianggep anake dhewe najan Guntur wis mati. Jeng Suparti, lah kok tumben isu-isu kok wis merene? Iya, Dek Mar. Iki mau ngundang kanggo acara slametan cucu pertama lho, anake Wulan. Oh alah, akhirnya awake dhewe kok yo duwe putu yo. Kapan acarane, Jeng? Bar sesuk, Dek Mar. Aja lali lho yo, teko. Mariati mantuk-mantuk karo jawab. Insya Allah, Jeng. Tapi yo aku ora iso rewang lho yo. Suparti ngguyu cilik. Iya, gak usah. Lah mosok bojone juragan kok yo melu rewang. Wis to, dadi tamu ae. Sakwise basa-basi sedelok akhire Suparti nglakokake siasate. Oh, iya, Dek. Tibake nang kampung kene iki kok yo ana sing nglakoni pesugihan lho. Hah? Mosok to, Jeng? Mariati kaget lan kaya-kaya ora percaya. Najan sak beneri wis bola-bali krungu kabar burung utawa isu-isu sing neng desa kono. Saben krungu mesti dheweke teko besane. Dheweke ngerti Suparti iki pancen tipe wong wedok tukang gosip.
Mongko dheke ora serius ngrungokne berita sing digawa ibuke Wulan. Tenan lho, Dik. Iki teko Mbah Bolet dhewe. Kandhane Suparti karo nyakinake. Lah terus sapa sing nglakoni pesugihan kuwi, Jeng? Mariati tambah penasaran. Setengah alon Suparti ngomong. Jarene sih si Martono. Bocah sing rada aneh kuwi lho. Mosok to, Jeng? Lah Martono anake Yu Sawija kuwi to? Suparti mantuk-mantuk banjur omong. Jajal sampean perhatekno, Dik. Kok Yu Sawija ki idep-idep iso tuku sawahe Pak Desion. Lah terus omahe kok yo dibangun. Terus yo iso plesiran sampai nang Jakarta. Numpake yo pesawat terbang. Lah terus kuwi duit kondi jajal? Wong Kang Diryo kuwi yo trimo pensiunan pegawai pos. Mariati manggut-manggut, rasane alasan sing dikandakne besane kuwi ana benere. Tapi apa hubungane karo dheweke? Amarga iku dheke takon. Lah terus hubungane karo aku piye, Jeng? Suparti ambekan dawa. Wong wedok iki pinter sandiwara. Dheke ngerti lan kaya-kaya rumangsa sedih. Lan iki menarik perhatiane Mariati. Ana apa to, Jeng Parti? Kanthi rasa mimik sedih Suparti ngomong. Iki ana hubungane karo masa lalu, Dik Mar. Maksudnya apa to, Jeng? Martono kuwi kan pernah sir-siran karo si Wulan. Lah tapi anakku kuwi kan gak gelem. Lah makane si Martono kuwi dendam. Si Wulan sing dadi sasaran. Sek. Apa sih maksudnya, Jeng Parti? Sing dadi tumbal kuwi hubungane karo Wulan? Suparti mantuk-mantuk kaya dene rencanane menawa wae kasil dina iki. Wah, cilaka. Berarti anakku si Guntur iku yo ape dadi tumbal to? Yo iso uga ngono, Dik. Jawabe Suparti najan jawabane ngambang, tapi dhek yakin besane kuwi percaya karo cerita karangane. Wis, iki gak iso dibeno lho, Jeng. Awake dhewe ki kudu lapor ning Pak Kepala Desa. Walah, Dik. Wong perkara ngene ae kok yo susah arep dilacak. Ora ana bukti. Lah terus kene terus piye? Takone Mariati bingung. Suparti mesem, saiki rencanane wis iso dileksanakake. Jare Mbah Bolet, awake dhewe ki kudu nganggo gelang teko rambut kanggo penangkale. Koyok ngene ki lho, Dik. Kandhane Suparti karo nunjuk gelang rambut ning tangan kiwane. Mariati nyawang besane. Ana rasa ragu, nanging dhek yakin Suparti ora bakal mliduki. Wong wedok iki minangka dadi mertuane Wulan nuruti anjurane Suparti. Oh, dadi gelang kuwi kudu digawe teko rambute dhewe. Iya. Terus mengko dienggo ning tangan sing sebelah kiwa. Akhire rencananing Suparti kasil. Rikala Wulan ketemu karo Mariati, dekne ngerti gelang rambut ning tangan ibuke Guntur kuwi mesti wae Wulan arep nyurigai Mariati dadi pelaku pesugihan. Iki mung imbo-imbo sing pas lan cerdas. Suparti lungguh sila ning kamar ukuran sedeng iku. Ruangan iku pancen sepi nyenyet, ora ana perabotan sakliyane rak kayu cilik sing isine guci-guci lemah rupane ireng. Nyiru kang isi uba rampe sesajen didelekno ngarepe. Sakwise ngobong kemenyaning bokor sing manggon ning pinggire nyiru, ibuke Wulan iki mulai ngremake mata.
Lambene Komat Kamit maca mantra pemanggil jin lan siluman pesugihan. Tangan loro ning Suparti kaya-kaya maju mengarep. Gerakane muter-muter ning sak ngarepe beluke kemenyan. Kaya-kaya beluk iki arep dadi perantara kanggone nyeluk jin sing dituju karo Suparti. Wahai siluman bulus putih, penguasa jurang kegelapan, muncullah aku Suparti, celuk-celuk kanggo memenuhi persyaratanmu. Mantra iki diulang-ulang terus karo Suparti. Beluke menyan tansaya akeh, swasana dadi mencekam. Mekaning lampu minyak kelip-kelip lan embusan angin saka ngendi wae, Suparti ngrasake perubahan iki. Terus banjur maca mantra maneh sing diucapake. Ayo, teko wahai penguasa kegelapan. Iki persembahanku. Dumadakan lampu kuwi ketrak angin mati. Bebarengan kuwi mambu aroma anyir kaya-kaya ngrontokke ulu irung. Untung wae Suparti wis biasa ngadepi ambu badhek kaya ngene iki. Yen ora menawa wae dhek wis muntah-muntah merga wetenge diaduk-aduk ambune kang basin lan anyir iki. Suparti ngendhekake aktivitase nyeluk siluman pesugihan. Dekne banjur lungguh meneng lan tangan lorone sikep nyembah. Kula nyuwun dawuh Kanjeng Gusti Pangeran. Guneming Suparti alon-alon. Lamat-lamat ketok bayangan ireng gedhe dhuwur metu ning ngarepane. Suparti wis ora kaget meneh. Nanging wis dadi kodrate dadi wong wedok kuwi ora iso nutupi kodrate. Pancen ana rasa wedi ngerti bayangan ireng sing lungguh pas ning ngarepe kuwi. Krungu swara greng-greng saka bayangan kuwi. Suparti nyoba ndongakake sirahe. Ketok bayangan kuwi duweni mata loro abang mekan kaya geni. Napase kaya-kaya banter lan ngeneki kuliting wong wedok kuwi kaya panas lan ambune ora enak. Aku njaluk pangan Suparti. Krungu swara sosok ireng kuwi. Suaraning abot kaya dene wong kecekik. Suparti agi-agi njupuk nyiru sing wis disiapke. Ning kono macem uborampe syarat wis disiapake kanggo siluman pesugihan kuwi. Iki pangane Kanjeng Gusti Pangeran. Suparti banjur krungu kekean sing alus. Banjur krungu wong mangan sing sajake nyekoh. Mbuh bener orane bayangan ireng kuwi mangan utawa ora, ning sing jelas dhewe ngrasakno gerakan-gerakan makhluk kuwi. Ibuke Wulan iki ora kenal rasa wedi meneh demi tercapainya niat sing dikarepake. Sakwise kuwi makhluk kuwi mendhet, katon napase iso dirasake ning kuliting Suparti. Sopo meneh sing mbok korbanke saiki Suparti? Takone makhluk kuwi. Menantuku Kanjeng Gusti Pangeran. Jenenge Samir. Kandaning Suparti. Bener-bener tega wong wedok iki kabeh mantune dikorbane dadi tumbal. Mantuku sing arep tak persembahkan Gusti Pangeran. Jenenge Samir, bojone Wulan sing kaping 4. Siluman bulus putih kuwi guyu ngakak. Bener pancen kuwi wong wedok sing keparat, wong wedok sing kejem Suparti.
Kabeh mantumu mbok korbanke kanggo wadal pesugihanmu. Eling Parti, eling. Salah sijining dina mengko yen to perjanjiane awak dhewe wis rampung, kowe sing pungkasan dadi wadale Parti. Suparti sajak keweden. Dekne iling rikala perjanjiane karo siluman kuwi ing taun-taun kapungkur. Rikala kuwi dhewe janji arep nyerahake jiwa ragane kanggo perjanjiane sing pungkasan. Ora. Aku pokoke arep njupuk korban terus. Aku mau mati penasaran. Kandaning Suparti karo awake dhewe rikala kuwi. Kowe wedi Suparti. Kowe wedi. Pitakoning makhluk kuwi. Suparti ndredeg lan enggal-enggal jawab. Ora Kanjeng Gusti Pangeran. Aku siap. Suparti bener-bener wis diperbudak setan. Bahkan nyawane dhewe ya dikorbanake. Pancen rikala wong wis mlebu pengaruh siluman, akal sehate wis ilang. Sing ana mung kepuasan nafsu duniawi. Siluman bulus putih kuwi pancen guyu alon-alon. Banjur katon ya kuwi beluk tipis sing nyeliputi awake. Pas beluk kuwi mumbul mendhuwur banjur ilang. Sosok siluman sing ambune amis kuwi ilang uga. Saiki sing lungguh sila ning ngareping Suparti ya kuwi wong lanang gagah lan bagus. Raine berwibawa. Pakaiane sing dikenake kaya pangeran Jawa jaman biyen lengkap karo mahkota cilik ing sirahe. Suparti sing maune lungguh mendingkluk, dheweke banjur nyawang wong lanang sing gagah ning ngarepane kuwi. Dekne sajak kagum. Kowe kangen karo aku Suparti? Kangen to? Tanpa isin lan ragu wong wedok sing duweni putu kuwi banjur buk lumah-lumah. Banjur buk ning pangkuwaning wong lanang kuwi. Suparti mesem lan ngomong. Aku wis suwe kangen kaya ngene iki Pangeran. Wong lanang gagah sing dipanggil pangeran kuwi guyu banjur ngomong. Apa bojomu isih kaya mbiyen? Ora ana perubahane Suparti? Suparti banjur njawab. Wis pokoke gak usah nyebut lanangan kuwi Pangeran. Bojoku kuwi wis kaya mayat hidup pokoke. Wong lanang sing pakaiane kaya pangeran kuwi guyu. Banjur nrunduk lan grayai awake Suparti. Wong wedok setengah tua pelaku pesugihan siluman bulus putu kuwi pancen wis edan. Dekne banjur aplah-aplah, banjur digarap karo wong lanang bagus kuwi kanthi ngejer-ngejer karo-karuan merga saking kepenaken. Ing liya panggonan wulan sajak dekne gelisah ora kaya biasane. Pikirane keganggu merga kawatir apa sing dikandhake Mbah Bolet ngenani gelang rambut sakwise kabeh beres ning ngerteni ibune Mas Guntur pranyata pelaku pesugihan. Nanging gelisah wengi iki justru saka awake dhewe. Rumangsa ana pirasat aneh. Arep ana kedadian sing bakal tumiba ing awake. Tapi apa? Salatlah Wulan. Awakmu iku koyoke terus dihantui kegelisahanmu dhewe. Kandhane mertuaku ibune Samir. Durung salat isya to? Takoni ibu mertuaku, dekne pancen ngerti nek aku ki gelisah. Apa meneh duweni rasa kuciwa karo Samir bojoku. Sebab rikala aku mulih karo Mbak Pur nyeritake masalah sing tak alami bengi kuwi, dekne mung guyu lan anggap aku pobia. Iya, Bu.
pancen wulan durung isak. Ibu mertuaku mesem banjur nyedaki lan ngelus-ngelus pundakku nentremake gelingsahe atiku. Wong lanang kuwi pancen senengane nganggep enteng. Masalah sing kanggo awake dhewe ku kirane penting dianggep enteng. Tapi yo ojo kok terus dadekno kepikiran terus. Yo sesekali yo kudu dikandangi dhewe. Aku mantuk-mantuk terus banjur wudu. Lagi wengi iki aku salat isak kanthi pikiran ra karo-karuan. Menawa wae kabeh iki rencaning Gusti Allah sing apik kanggo awakku. Nanging kanggoku kelengan Mas Guntur, kelangan Kang Maman, Mas Tio lan anakku iki minangka babakan sing ala banget sing tarasake. Ning kabeh ana hikmahe. Lan menawa wae iki wis takdiring Gusti Allah. Gusti Allah ndadekne awakku luwih tegar. Cobaan-cobaan sing tak tampa. Tanpa cobaan iki menawa wae aku ora bakal ketemu karo Samir sing ndadekake aku kenal karo Gusti Allah Subhanahu wa taala sing saksuwene iki kaya-kaya wis tak lalekake. Ya Allah, aku pasrahkan sakabeh sesuai ketetapanmu. Tulung lindungi wong-wong sing aku kasihi saka mara bahaya, gangguan iblis lan sak piturute. Aku banjur ndonga kanthi nangis. Bar salat aku terus zikir, ngucapake ngagungake asmaning Gusti Allah. Mbah pira suwene nggonku zikir sampai akhire aku keselen banjur keturon ning sajadah. Sakjroning turu aku ngimpi ketemu karo Samir mesem ning aku. Tambah bagus rupane, manis senyumane, ndadekne aku kebindang lan seneng banget. Wulan, ojo sedih yo. Aku arep lunga Wulan. Jaga kira apik-apik ya Wulan. Arep nondi, Mas? Krungu sing kaya ngono kuwi aku kaget. Aku banjur ngerangkul bojoku kuwi. Kaya-kaya aku moh pisah karo dheweke. Ojo, Mas. Ojo lunga. Aku moh nek mbok tinggal dhewean. Aku wedi, Mas. Bojoku mung mesem. Menawa wae iki esman sing paling indah saka awake. Nanging sak banjuring ngelepasake pelukane lan melaku adoh. Aku berusaha nggudat ning sajake pelayune tansaya banter. Aku terus melayu, ora kenal rasa nyerah. Bola bali aku celuk jenenge tapi Samir justru wis ora keton. Aku kuciwa sedih, aku kelangan. Ojo, Mas. Ning kene wae, Mas. Bengokku banter banget tanpa bisa dicegah. Nangisku gak karu-karuan. Banjur krungu-krungu aku ana sing gugah. Wulan, Wulan, tangi Wulan, kowe ngimpi to? Aku kaget sakwise nyadari mung ngimpi. Ning aku ngelus dodo karo ngucap alhamdulillah. Enggal-enggal tak peluk Samir, wong lanang sing tak tresnani, sing menehi aku bocah wedok ayu, anak sing paling cantik. Tentu wae Samir terkejut ngerti reaksiku, tapi banjur mesem karo takon. Eneng apa sayang? Kowe ngimpi apa? Karo tak rangkul aku jawab. Aku ngipi, Mas. Sampean lunga, aku mbok tinggal. Makane aku dadi sedih ngene iki. Samir ngguyu alon-alon, dheke terus ngerangkul aku bakoh. Rasane adem ayem atiku sakwise dirangkul karo bojoku kuwi. Wis arep subuh, ayo siap-siap, kandhane mbisikake ning kupingku. Esok kuwi aku bersyukur menyambut pagi. Kelingan kabar ngenani pesugihan lan ora ana kedadian apa-apa. Menawa wae bener kandhane ibu mertuaku, aku terlalu dihantui perasaan gelisah lan ketakutan.
Sakwise sarapan aku siap-siap lan bojoku. Dina kuwi rencanane aku mulih ning Karawang. Tentu wae mampir ning Medion ngantarake Mbak Purwanti. Sakwise kabeh siap, aku banjur tumuju ning omahe wong tuaku kanggo pamitan. Bapak ibu wis nyambut aku ning teras omah. Lho, kok esuk men to, Nduk? Le, komentaring bapakku. Iya, Pak. Soale mengko arep mampir-mampir bereng. Sawetara ibu yo katon seneng, wajahe berseri-seri, ora ana raut kusem ning raine. Endi to putune ki? Takon ibuku karo nggendong Kaira. Tak benke wae, Kaira dijupuk simbahe. Ya wis mengko yo sering-sering dolan mrene ya, Nduk. Iya, Bu, insya Allah. Saulan pisan mengko lek yo mrene. Sawise basa-basi, aku banjur pamitan. Aku sempet ngelirik Mbak Pur sing sajake wajahe tegang. Ana apa meneh iki? Apa sing ditemoke? Banjur ndadekake dhewe kaya mangkono kuwi. Pitakon ing atiku. Sakwise lumaku ning jero mobil, wis ora ngobrol babakan mistis. Aku ya ora takon karo Mbak Pur. Teko Medion istirahat sadelok ning omahe, banjur aku ngajak ning kamare Mbak Pur. Wajahe ketok tegang, aku banjur takon. Mbak Pur sajak ambekan dawa lan nyawang kanthi tatapan permohonan. Wulan, tulung yo sampeyan percaya karo apa sing Mbak omongno. Tibake ibumu kuwi yo nganggo gelang rambut. Kagetku ra karo-karuan dikandani nek ibuku yo nggawa gelang rambut. Terus Mbak ngerti dhewe to? Takonku ragu. Jujur aku pancen ora merhatekne tanganing ibu ning omah mau. Mongkone aku pengin mastekake. Iya, ngerti dhewe aku. Maune ora ana gelang rambute. Lah tapi pas tak deleng, pas ibumu gendong Kaira, lah tibake gelang kuwi kok yo ketok jelas. Apa bener ibuku sing ngelakoni pesugihan? Ibuku dhewe sing tak percaya. Apa bener sebab buktine asil saka pesugihan ya ora ana? Saksuwene iki ya mung biasa-biasa wae, ora sugih-sugih. Mbak ki yo ngerti Wulan. Sampeyan ki yo tetep gak percaya nek ibuke sampeyan iki nglakoni pesugihan. Tapi demi Allah, pisan iki ae tulung percaya yo. Mengko awakmu nyesel nek ora percaya karo omongane Mbak. Aku mantuk-mantuk. Lah terus aku kudu piye, Mbak? Wis kene mengko langsung nok gone panggone Kiai Barnawi. Kan dekne cukup paham to karo hal-hal koyo ngene iki. Ya muga-muga durung telat. Nanging aku ragu. Apa Samir lan wong tuane gelem tak jak mrono? Aja-aja mengko malah aku diceramahi karo ibu mertua. Mbak Pur ngerti keraguanku banjur omong. Wis jarno Mbak ae sing mengko ngomong karo Samir. Aku setuju lan nganggo pasrah. Jujur aku mulai linglung lan ra ngerti apa sing kudu tak lakoni. Siji, aku kudu ngadepi ibuku dhewe. Nomor loro, aku ngadepi bojoku sing nganggap aku aneh bahas tentang pesugihan. Ternyata benar tebakanku. Samir nolak usulane Mbak Pur. Dekne pingin cepet-cepet mulih ning Karawang. Najan Mbak Pur wis jelasake kanthi bahasa sing wis dipahami wong-wong kaya Samir, tapi tetep wae dheke ora terpengaruh. Yo wis Mas, yen Mas gak gelem melu, ben aku karo Mbak Pur ae sing mrono. Mas neng kene wae. Tinimbang ribut, aku ngambil jalan tengah wae. Samir isih tansah dekne pingin mulih ning Karawang. Aku karo Mbak Pur terobsesi
berbau tahayul jarine, ndadekake sirik. Kowe iki malah suudon berburuk sangka karo wong-wong sing durung kebukti bersalah. Ibumu dhewe kok mbok curigai to, Dik? Menawa wae iki mung kebetulan saka asil kecemasane kowe kabeh kuwi lho. Ucaping Samir sing ditujokake karo aku. Sakbenere aku wedi Mbak Pur kesinggung krungu ucapaning Samir. Tapi untung wonge bijak saengga nganggep kuwi angin lalu wae. Yo wis lah. Wis lang padha balik wae. Mengko ben mbak dhewe sing merono. Kandhane Mbak Pur nenangake aku. Sepurane yo, Mbak. Sepurane aku wis ngrepoti Mbak. Samir sing ngerti perubahanku sajak ora kepenak. Menawa wae dhek ngranggep remeh kecemasanku. Aku banjur njaluk sepuro Mbak Pur. Ning ora berarti mbatalake niat mulih ning Karawang dina iki. Ing perjalanan aku luwih akeh meneng. Ibu mertua sing ngerti persoalanku sempet negur Samir. Ning bojoku ora nanggepi. Kadang timbul uga pikiran elekku. Mengko yen kebukti bener baru getun. Tapi muga-muga ora kedaden. Aku arep-arep kabeh ora bakal kedaden. Ben aku sing ngalah lan dikatakne percaya takhalul lan liya-liyane, sing penting keluargaku slamet saka mara bahaya. Sakwise ngliwati Yogyakarta, ibu mertua njaluk istirahat sedelok salat asar. Aku banjur sak keluarga tumuju ing rumah makan langgananing keluarganing mertua. Sakwise mudhun Samir markirake mobile. Berhubung liburan anak sekolah, mongko omah makan kuwi rame. Samir susah golek tempat parkir. Sakwise dibantu satpam, akhire bojoku nemokake panggonan pas kanggo parkir mobil. Pas medun teko mobil, mbuh teko ngendi? Ujug-ujug eneng wong loro lanang sing numpak motor RE King nodongake gaman ning Samir. Aku nyawang teko kaduan banjur bengok. Wong-wong langsung padha metu. Ora sempet ana aksi rebutan tas tangan duwe Samir karo wong loro sing menawa komplotan jambret. Ngerti-ngerti aku nyawang Samir roboh. Wong loro sing nyerang kuwi banjur kabur karo montore. Aku bengok-bengok melayu nyaketi bojoku Samir. Awakku lemes gak iso apa-apa ngerti bojoku tak cekel wetenge wis mbrodol. Nah, bagaimanakah kisah selanjutnya? Apa yang akan terjadi kemudian? Ikuti terus cerita misteri bersambung ini. Salam Jim Matres, salam satu misteri. Au.